Diaturnya minggir panggung. Dewa pancing. Iki lho. Bocah. Ayo le, was. Woi. Ora. Oh. Woi, dewa pancing. Roto muka. Woi. Sapa le bocah karo woi. Oh. Ah. Oh. Ade. Oh. Ah. Oh. Alon-alon ger. Asline ora godang. Was? Yo, woi. What? Hey, oh. Hey, oh. Oh, oh, oh. Tancane dong. Was? Oh, woi. Oh, ah, oh, oh,
Ayo, golek ngono. Sor kursi. Isor kursi ku lho. Apa ya? Sing rawit ben leren. Ojo kok buka, Guys. Kuwi sangune anake jajan delok reokan. Lah pikirku nek samune akeh bae 2000. Ngono ae kuwi mau keri ya. Ojo kok bukane isine delokan. Kuwi mau sangune piro? 2000. Sing tuku Sing ketok. ditambahi. Oh iya. Sing ketok Pancene 2000. beda, Mak.
Patene bedane nyapa? Wong lokal Indonesia karo wong bule. Kabeh iki beda. Hai. Hai. Good evening. Ya toh. Where do you from? Lekas Gedabia. Italy. Yes. My name is Yusuf. Your name? My name? Sabrina. Sabrina. I love you. Kowe kalah. Mas ora banter suarane. Kowe kok pinter bahasa Inggris. Loh, ganongan itu harus berintelektual. Ketika kita berhadapan di perkantoran, bahasanya agak tinggi. Ketika dengan bule yo, what is your name? What do you from? Ngono. Kita berada di pedesaan ya kudu iso. Bapakne angganggoe wong Jawa. Berat. Ning kantor Iso. Ning kantor. Anak-anak SD iso. Ya. SMP iso. Ya. Bule kok lu lancar. What do you from? My name is. Kowe biyen sekolah ngendi? Aku mondok. Kowe wis teko to? Wes. Lah jajale aku. Ah. Anu, Jenenge isin. eh. Come here. My name is Come here. Come here. Yes. The Jumeneng. Cemil. Tepuk tangan Bapak Ibu Bantu semuanya. tangan. Loh, yo ngene iki lho, Dik. Bahwa membutuhkan cinta seni budaya iki ora dicintai karo masyarakat lokal. Bahkan saka mancanegara luar negeri. Buktine teko kene. Waduh. Main Hollywood. Oh. Ya. Tek itu udah cekrek. Mi. Yes. Cekrek ya. Yes. The monkey foto. Manggi itu. Tuh ketek ya. Oh ya, thank. Tuh the upgrade tuh mriko. Ya. The update di media Oh, sosial, oke? ya, media. Oh, aku kalah lah bahasa Inggris. Update di TikTok, oke? Kowe teko guys, piye aku tak yo tak teko. Nah, Iki anake sapa? iki anakmu. Oh ya. Kowe iki omong apa? Meda, jangan keluar dulu ya. Di santai toh. Iya. Yeah. The dance name Reok Ponorogo from Reok Ponorogo. Oke? Pinter ya Bang ya. The Bancangan Village. Desane Bancangan, Desa Bancangan. Village. Saya aku ora penak kari dhewe. Yes, village. Dudu silit lo ya. Little body? Ya. Yes, little body. What do you little body? Cilet gatal keleban wedi. Ya ngono iki masamu Yes. tenan digawa. Thank you ya. Thank you very much. Oke. Nanti jangan lupa masih ada reok di alun-alun Ponorogo. Mau cekrek. Jangan lupa anaknya bawa. The son. Sam, situ guys. Guys, situ digiri guys. Anake wong kuwi. Oke, Bapak Ibu semuanya tepuk tangan. Perlu Tepuk tangan. diakui bahwasanya Oh. Reok itu sudah mancanegara. Contohnya wong bule tekan kene. Lah iya. Jadi wong Ponorogo kudu luwih semangat nguri-nguri budaya. Amin, yo. Karo iki budayane diraketne karo agama, Dik. Heeh. Grebeg Maulid Nabi. Lho, iki setahun bisa awake dhewe ngadakne ning kene ora tau sepi. Jan. Alhamdulillah mau udan saiki yo terang. Terang. Penontonnya mlumpuk. Heeh. Ya iki ngono pinuju berkah Gusti Allah. Iya. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh temergi pinaringan bagas waras. Amin. Sehat walafiat, rezeki barokah, selamat Amin. dunia, selamat akhirat. Akhirat yo, Jan marep tenan lek penontonnya masih udan mlumpuk. Dukuh Tanjung. Duku Tanjung. Kuwi dukuhe sing tersanjung-sanjung. Mayoritasnya wong kene iki masyarakat bahagia kabeh. Bahagia lho, tanggapane lho. Enek jaranan. Lho, Dik mambi tek Tek enek. bengi reokan Reok enek. sesuk dalam acara. Grebeg Maulid nanggap wong watuk. Oh iya, karo cepet-cepet iki anake ucul nah. Pamoko ngene, Dik, ning kene iki enek Apa? jenenge ganongan pribumi. Lho, enak Nah, to. iki Wes, perlu dipentaske Perlu generasi dipen- selanjutnya. generasi penerus ya. Orang ngono. Nyapa? Iki kan cah kene. Heeh. Nenek Mbah Lurah kan njeluk nyawer kene kan Iya, akhir-akhir belok. awake dhewe iki manut administrasi menut kecip Goblok kowe. Ayo. rampan gitu ya. Ayo. Ya, waktunya berbunyi tampil. deh.